Hyang Surya Candra Daru Myangkartika tuhu kono gumlaring kayiwangan Suralaya. Sinten ing wareng lenggah madyaning kayiwangan Suralaya menika ta warnane dewaning para dewa. Kewisik Sang Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Sang Manikmaya, ya Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Jatimurti, ya Sang Catur Boja. Risa juga nonton lenggah madaning sila kandha waru binangun. Sineba sangganing para widodara widodari, para jawata hapsara hapsari. Ingkang kepareng caket pilenggahing Sang Hyang Jagat Girinata menika ta warnane. Jawata ing sidhe pangudal-udal mewisik Sang Hyang Pikulun Bathara Narada manggeraken Sang Hyang Bathara Indra. Ing Jawi andher blabar sangganing para jawata yayah samudra rep ing dedaratan. Parandining mangke Sang Hyang Pikulun Jatimurti dereng kepareng amedhar pangandikan dadak sakeling mangke katingal swaraning guntur jumaleger. Dados katundha bilih Sang Hyang Jagat Girinata arsa amedhar pangandikan. Dados kemangur wijining pangandika Sang Hyang Bathara Guru ingkang dereng kababaring lisan. Kang samar pamoring sukma sinopmaya. Anjelah ingkang muspita rum kasiliring samirana mrek. Sekar gadhung ngaskandanya. Aweh rara sernaning iya om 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 Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis rawuh wonten ing madyaning Bale Martya Kundha Manik Kakang Narada mboten benten kelawan parapatan-parapatan ingkang sampun kelampah wonten ing mriki tansah angrembak perkawis lelampaning jagat ingkang mboten mendha nanging malah saya andodra Kakang Narada. Awar kencang warudayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ha inggih lho Dik. Klombok piyambak menika ngantos bingung. Dayanipun menapa lelampahan kados mekaten menika teka jagat ketaman pegebluk ingkang madal sairing usada. Monggo sampun kathah para titah pujangkara ingkang dados korban sirna wonten ing Madyapada krana kateraking wewalaking dewa menika kados mekaten menika kula wastani welaking dewa. Krana saking panginten kula pancen menika damelanipun para Jawata nanging sinten ingkang ngadamel ruhara ing temaduk wonten ing jagat menika kula piyambak mboten saged amestani. Mila pangaos sawetasi watahipun wonten asta paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada sampun wngsal wangsun anggen kula aniti priksa nadyan kanthi permana jati parandene mboten saged mangertosi sinenta ingkang damel ruhara. Sampun kathah panjeriting para kawula ing ngadamel resah manahipun ingkang rayipun Manikmaya. Krana sareng kula naliti dhateng mobah musi ing jagat raya tinemunipun mesakaken sanget polahing para kawula ingkang mapan wonten ing jana loka Kakang. Nanging kados pundi malih pambudidayaning para Jawata satemah mboten kedugi hambirat dhateng Sukerta ing tumanduk wonten ing jagat raya menika Kakang. Dalah inggih to panjenengan menika dados dewaning para dewa kemawon mboten saged lan mboten sembodo ambirat dhateng ruhara ing tumanduk wonten ing jagat menapa paling ingkang raka ing sithik pangdaludal. Jernyatanipun kula menika namung dapur utusan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mahe mboten nampi dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru doh nyono cerak nyono kula menika dipun wastani nglangkungi dhateng pangaos Paduka Adi Jatimurti Miladi. Samangke monggo nglatri manteng pangestinipun Adi Pramesti Bathara Guru niti priksa dhateng mobah musikipun para titah. Ruhara menapa ta iki dumados wonten ing jagat? Monggo menawi katiti priksa kanthi netra walaka. Umbyakipun para kawula menika kenging sesakit. Nanging sesakit menika kala wau mboten saged dipun presani kanthi netra walaka. Lah menika lho ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ing raka sithik pangdaludal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Monggo kuwatos sing manahipun ing raka sithik pangdaludal. Menika mangke menawi ngantos wonten titah ingkang motah dhateng kayiwangan tegesipun titah menika kala wau ngantos gugat dhateng kayiwangan sinengguh para Jawata mboten saged anyirep ruhara wonten ing jagat menika. Wah, menika mangke kula wastani kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan lho Dik. Sidem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango mangonengi lir wuwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing ong ong tintre madyaning Bale Martya Kundha Manik panggihaning para Jawata nalika semanten kendel datan mobah datan musik Sang Hyang Jatimurti dupi midhanget Aturipun kang raka ing Sidi Pangudal-udal Sang Hyang Pikulu Narada. Dadya kebak ing pametang jroning galih Sang Hyang Jagat Girinata dadak sakoling mangke kasaru geger sangganing para Jawata. Samya alok yen ana titah ingkang minggah wonten ing kayiwangan Suralaya. Miyak sangganing para dewa ingkang samya gantung seba. Dadosaken geger sangganing para Jawata hapsara hapsari mangromba ing para Jawata he kanca pihak-pihak ana daya ana daya ana titah munggah ning kayangane wenehi dalan dala wenehi dalan. Mas Tunomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rada punapi menika kadhi ingkang sowan boten pangling Panakawan Bagong. Ah inggih. Ah nembe kemawon kula menika kendel angenipun munjat ngersa padukati pramedi Bathara Guru kuwatos sing raos sing manah kula menawi wonten titah ingkang gugat wonten ing kayangan. Lah, lha sewu lho Dik. Mboten ateges kula menika dados ngetingalaken kesagetan kula ning kula saged maos dhateng batosipun Bagong. Piyambakipun menika tertentu dados wakiling para titah ing mapan wonten ing Pujangkara nanjehaken babagan sesakit ing tumanduk wonten ing jagat menika. Lha menawi mboten klentu lho. Nyatanipun piyambakipun sasampunipun nyepengasta paduka tumunten kadidine tiyang wahing menika sajaipun wonten bab ingkang dadosaken kagel manahipun Bagong. Bagong wonten dawuh apa sababe sawise kita ngaut ning asta ulun tumuli kita kaya dene wong getak kelawan panjenengan ulun. Paguyuban dewa niku sok latihan apa mboten? Iya. Kula niki titah lho. Munggah enten kayangan niku kudu diringi sing pancen ya serius tenan. Lah kok mletho. Ming lasem lho. Wah, wis ngirang-wirangke. Rombonganing Jawata. Ah, sing jeneng dewa iki ya kaya dene titah menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Aja mbok seneni mengko ndak ora prayoga. Sing wigati wigatine wae apa kita suwana ning kayangan. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ulun rada kula antran bekti londo ulun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat ndayanana ing kasantosan. Wis patang dina iki lho kowe iki Pak metu terus iki apa ora wedi kentekan bahan. Ulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kowe lah trondolo ora diwangsuli. Iya ya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ana wigati apa Bagong kita sowan? Ingkang sepisan ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong. Ing angka kalih sowan kula menika nuwun sewu pukulun menawi kersa lan kesduwing penggalih kula menika sakmenika sade martabak. Kowe lah Ana dewa kok tawani martabak iki lho. Estu pukulun setunggal pak isinipun sedasa. Menika dipun tumbas 13.000 kula namung mendhet bathi 3.000 pukulun. Daharan ulun kuwi pelemper tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Mboyanate dahar. Apa mau Marwanto? Martabak. Martabak. Wondene pukulun sak rombongan mboten kersa mundhut mboten dados menapa jernyatanipun adilipun tiyang tawa menika menawi dipun dipun tawakaken menawi dipun pundhut nggih alhamdulillah dene ora nggih mboten dados napa. Iya. Ing angka kalih pukulun kula namung badhe nyuwun priksa. Kok donya menika mboten ninggal padhang menika sebabipun menapa? Mrika mriki sami ajrih krana kabar ingkang sampun dipun tampi wonten satunggiling penyakit ingkang saestu saged anggondol nyawanipun titah. Menika dadosaken suasana mencekam wonten ing alam donya. Mila ingkang saking menika pukulun gandheng paduka menika dewaning para dewa, kula nyuwun supados paduka menika nggadahi solasi. Apa kuwi? Niki lho, napa jalan-jalan tengah solusi. Ah, solusi supados jagat menika enggal padhang menika kados pundi caranipun? Srananipun kados pundi kepareng kula cumadong dawuh paduka Hyang Adi Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Mekaten dados atur kula menawi wonten kidal kidulipun basa. Kula nyuwun pangaksami menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah pukulun. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Jroning pirembugan iki mau ya ngrembug perkara lelara ingkang dumadya ning jagat. Menika mencekam saestu lho Pukulun. Mencekam saestu. Awit kabar ingkang sampun kula tampi sesakit menika mboten saged dipun tonton kanthi netra walaka. Kedah dipun tonton mawi apa jenenge? Kedah dipun tonton mawi bioskop Pukulun. Dadi umpane dadi. Bioskop dengkulmu mlacet ki ora. Sing jeneng kuwi mikroskop. Wah, neradane modern iki. Mikroskop. Menawi mboten dipun tonton kanthi alat kados mekaten niku mboten saged ketingal. Mila kula nyuwun pangapunten, titah menika kadhawuhan menapa, kadhawuhan pripun, lan kadhawuhan kados pundi. Amargi titah menika wonten jagat menika pakaryanipun werni-werni pukulun. Wonten ingkang petani, wonten ingkang penggembala, wonten ingkang nuwun sewu makelar, wonten enten dol tinuku wonten ing peken, wonten ugi inggih menika ingkang ulah seni kados kula menika. Kula menika sampun pinten-pinten gen batal. Amargi kula kudu pun nampi MC Sripah. Kok sik to, MC Sripah kok dijadwal iki piye? Apa matine wong ya dijadwal apa piye? Mergi kula menika saking dregile, ana wong kerokane wis tak pesen, sune mati aku sing MC. Engko batal, dados pangupa jiwa kula mandheg. Kula mboten saged pados sandang tedha, anak-anak kula cilik-cilik dhateng dlongop, mestine anak kula nek kepengin es, anak kula kepengin jajan, kula iki iso ngekeki dhuwit luwih saka sing dijaluk anak kula. Saniki kudu tak semayani nganti bocah-bocah cilik do mbrebes mili. Atine wong tuwa sing kaya kula niki sing ora kuat. Kula niku kudune wong tuwa iso nuruti karo anak, saniki mung pandeng-pandengan karo anak. Pukulun lampah wonten jagat menika sampun morat-marit mboten kantenan. Kula nyuwun paduka ndhawuhaken kebijakan-kebijakan ingkang samangke saged damel pepadhang tumraping para kawula. Menawi mboten niki kula wis ora iso ngampet. Nek pukulun mboten saged paring kebijakan, nuwun sewu paripaksa menapa kula ingkang kudu lenggah minangka dados dewaning para dewa pukulun. Oh Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Bagong Lah kok wuwusmu kaya mengkono? Kita ngerti ulun kuwi dewa. Ulun kuwi mboya meneng wae nanging lagi golek srana lan cara kepiye bisa para titah ning mapan ana ning Janaloka mau bali bisa urip tentrem ayem. Ulun kuwi uga jejering Jawata nanging tanpa prabeda kaya jeneng kita, ya mung ulun kuwi kena lara luputing pati. Ulun dudu sing duwe panguwasa donya. Ulun minangka dadi utusaning sing gawe jagat. Dadi yen to kita kuwi matur kaya mengkono marang panjenengan ulun, banjur kita ngancam kelawan ulun, sayekti kita bakal wani marang panguwasa ulun. Terpaksa kula kudu wani. Amargi kula antosi sempriki durung wonten keterangan sing gumathok kula kudu kepripun. Ngoten. Jadwal kula batal kabeh lho kula. Tilik-tilik niku janjane iso nggo wah. Iso nggo nyaur napa-napa. Sane kepeksane ora iso piye-piye. Mula kula nyuwun keterangan sing gumathok, kula nyuwun pencerahan. Kula kawula cilik minangka dadi wakiling para kawula cilik nyuwun kecerahan utawa napa niku? Pangandika paduka sing saged damel tentrem ati kula. Nek mboten estu kula ora nrimakake. Kita nantang lan panjenengan ulun. Mboten nantang, kula niku mboten badhe wani apa kula Sang Hyang Jagat Girinata mboten. Ming kula suwun anggenipun makarya menika cak cek cak cek cak. Supaya enggal kelakon padhang kananing jagat raya. Yen pancen kaya mengkono cetha kita ora nrimakake panjenengan ulun dadi dewaning para dewa. Yen pancen kita bakal gawe geger kayewangan papane ora ana ing bale Martya Kundha manik. Nanging enten ana ing repat kepanasan Bagong mengko ulun bakal merpeki kelawan jeneng kita. Estu ulun? Iya. Mboten goro? Mboya. Kula niku tanglet mboten goro. Jawabe heeh karo ora kok mboya. Mboya iki basa kadewatan. Mboya iki ora padha karo ora. Dadi empu Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh mboya iki tegese ora. Ah, nek ngoten matur sembah nuwun, kula nyuwun pamit Bu Ulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun Sang Hyang Rata kula nyuwun pamit. Ya, Bagong sing ati-ati ah. Lah wis ora karu-karuan anggere sing munggah Bagong niki rawur-rawuran. Ulun Sang Hyang Bathara Indra, kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nun iki. Pun mboten sadean biyo. Ora. Wis mboya Bagong. Nggih, nyuwun pamit. Kula madal pasinan ulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pono kawan Bagong. Pripun, Dik? Ndara dasih aturipun ing Resi Pangdaludal. Kakang Narada sakmangke ngaten kemawon Bagong dipun cepeng. Dipun lebetaken ing pakunjaraning kadewatan. Mangke riyin. Nuwun sewu lho. Lah kok Bagong dipun cepeng menika lepatipun Bagong menapa? Bagong wantun mutah lan panjenengan ulun. Mangke riyin Bagong menika sampun leres. Menika wakilipun para kawula alit. Bagong nyuwun kados mekaten menika sampun leres, Di, sampun leres. Kedahipun Adi Guru tumuli ngulir budi supados sakmangke wonten paridhawuh saking Adi Pramesti Bathara Guru ingkang tumanjanipun ngageng katentremanipun para kawula alit. Jernyatanipun kawula alit menika nggih bingung badhe matrapaken awakipun menika bingung. Tumindak ngaten menika mangke lepat, tumindak ngaten menika mangke kliru. Mila tumuti Adi Guru menika paring dawuh, kawula kowe kudu kaya ngene, kaya ngene, kaya ngene menika mangke badhe rampung. Nek sampeyan nyekel Bagong menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Nanging tumrap kula Bagong menika wantun kalian ingkang rayipun Manikmaya. Mboten wantun. Nuwun sewu lho. Kawula menika janjanipun mboten badhe wantun. Ning nek saya suwe diujarke lah menika mangke mboten dados kedadosanipun mboten sae. Ngaten. Mila panjenengan kedah paring dawuh. Wonten dawuh saking Paduka Adi Prawi Bathara Guru ingkang badhe dipun pundi dening sangganing para kawula. Menawi kawula menika nampi dawuh. Sing tani entuk tetanen, sing dagang entuk dagang waton, Syarate kudu kaya ngene. Ah, ngoten menika mangke wonten pepadang. Ning nek panjenengan menika lajeng duka kaliyan Bagong lah menika mangke mboten sae kedadosanipun. Kakang Narada, wonten dawuh. Kakang Narada mboten sarujuk kaliyan kula. Menawi mboten sarujuk tegesipun Kakang Narada menika ugi ngrencangi dhateng Bagong. Wah, lah menika ingkang ngawrat ngaten menika nek dipun tuduh ngaten menika kula sampun mboten saged matur. Indra wonten timbalan. Ketapno para wadyabala Jawata Bagong dirangket ngriki ngestakaken dawuh di Kakang Narada menika sampun dawuh ulun Kakang. Monggo, monggo tunggak waru godhong dadap. Sinayeng mangglung mintonaken mintonaken dewi kramanira kanggo mitrane asta aneng asta. Piye Bagong? Wah wis kula wis matur ket wau jaman munggah teng kayangan wau to teng dalan kula wis matur to. Nek kula sing munggah teng kayangan niku mengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mergo kula niku kegolong wong sing ora iso ngampet kanepson. Lho. Nggonmu matur kali wong pikulun Bathara Guru piye? Ampun matur apa anane, jagat butuh kecerahan. Jagat butuh pepadang. Ning wong pikulun Bathara Guru bola-bali ming hang hong hang hong. Ora ana kata-kata sing jelas ming ngilahing ngilahing gemermeng kuping kula nganti nganti nesu kula. Nek pukulun Bathara Guru ora menehi kebijakan karo rakyat teng alam padang luwih-luwih rakyat cilik kula ngamuk teng kayangan. Kowe muni ngono kuwi? Heeh. Tak totok lho kowe. Heeh, nggih. Kowe lah dalah kendel tenan kowe. Ah wis kan biyen nameng Kresna karo Bagonge kendel Bagong. Mula niki kula wis ngerti gruduk-gruduk para dewa goleki kula. Niki sampean tata-tata lho. Kula wau ming dikongkon karo Prabu Kresna Raden Janaka kon munggah teng kayangan. Jarene sampean munggah kayangan isin. Sampean ora kepenak karo Sang Hyang Jagat Girinata mergo sampean niku titisen Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Sampean wedi nek mutah karo bapak sampean dhewe. Terus utusan kali kula sebagai wakil rakyat cilik. Niki tanggung jawab. Kriwikan dadi grojokan, dadi gelut, tanggung jawab. Lah salah. Arjuna ayo, bali nanti. Wah, lah iki iso salin perkara iki. Kono wis gelem dikongkon wis dadi masalah kok kono. Ayo Janaka bali. Bali ya. Bali ya. Wah, jegal sikilmu. Blebeke nang kali. Lah yen aku kon mungsuh karo dewa, aku ora wani. Ah ora wani kok kongkonan aku. Semono uga aku Bagong aku isin. Isin ngedepi wong wedok ora isin. Nek ngedepi dewa kok isin ora. Aku ora kepenak mergo dewa-dewa ki maratuwaku kabeh. Aku ora penak Bagong. Ah pokoke wong loro iki nek nganti lunga titenono ora masalah. Aku nesu tenan. Nek sampean wong loro niki bebeda karo aku, ming mengkambing hitamkan Bagong. Sampeyan wis ngerti nesune Bagong gilani lho. Lho lho, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Weh lah, kowe kepengin bukti piye? Tak suwunke karo sing gawe urip nek Kresna Janaka do beda Bagong. Asli wis ta wujudmu tanpa beda kaya aku tak kandhani. Mudar kowe. Heh? Arep ngapa kowe? Jagat Dewa Bathara iki awakku kok ngedibel iki. Mula ora sok mempermainkan wong cilik. Heh? Apa sing di, iso di anu jenenge ditampa dongane iki mung wong sing ndek derajat pangkate lho. Wong ki nek beda karo wong cilik, unine mandi, ucape mesti eneng nyatane. Koko Prabu. Kok bobot kula saya awrat. Aku dhewe ya gumun lah iki. Iki kok mataku padange ra jamak-jamak. Ayo, kapamu kapan kowe? Ayo kowe, kuwi alise kurang kuwi. Matane melar. Alise mung kurang mung jleret. Sampeyan mang do mengo do delok-delokan karo Kang Rayi Raden Janaka. Kok gak wis? Lho, aku ngopo? Weh lah, ampun nyalake kula lho, kula ya ming sauni-unine lho niki. Nek nganti sampeyan mengke wis getun kelakon iki malah ngrekoso. Lho, Janaka kaya ngene. Koko Prabu. Aduh, Yayi. Keparat tenan. Lah kok dadi Bagong kok ucape kok mandi. Bagong wong edan. Kapok kowe. Saya suwe ora mung raine ning suarane iso dadi kaya aku. Bagong ora tatanan babar blas. Yen jeneng niki ngene kepiye? Wis iki dalam rangka proses. Proses wis. Delon. Wis ajang ketiwe mandor. Wis Yai, nglakon sing wis kelakon nang ya mung kudu dilakoni. Koko Prabu. Inggih Koko Prabu. Pancen jandi karo nyangkang kuwi kleru karo Bagong. Inggih. Mula ora wajibe kowe karo aku nggunakake Bagong di supaya dadi wong kang tansah disia-sia. Ya kaya ngene iki lho dongane wong cilik malah ndoro dase. Seneng tenan aku iki. Wis sah Bagong kembar telu. Lho lho. Aku dudu Bagong. Aku ya dudu Bagong. Kowe ora edan Bagong, kowe ora edan jagat Dewa Bathara. Kowe ora edan mono kae. Iki ora mung penjalukane Bagong kembar telu to, tak gawe Bagong kembar akeh, aja kuwatir. Koko Prabu, Koko Prabu, paduka kenging menapa ora? Udo. Pamer. Pamer duwe kaprawiran. Bagong ora gelem balekke Koko Prabu semban kaya wingi une. Aja takon dosa, tak pecah siramu. Piye? Muni piye kowe? Kowe kepengin dadi kaya ngono ta piye? Hah? Ya ngono. Prabu Kresna kuwi dadi kaya ngono mergo tak sotke. Mergo arep gawe mengkambing hitampan aku di depan para dewa. Aku nggak mungkin, nggak mau, nggak mau. Nemeng dikambing kitakan mau ora carane kaya ngono. Ora gelem balekke. Iki merganing patimu. Piye? Mandya ucapku nek sikara karo Bagong kuwalat kowe setiap. Modal ora. Bagong aja sembrono. Jagat dewa Bathara. Setyaki, Setyaki. Mboten paring dawuh ora. Ora kok malah gumujeng. Wih lah Bagong bengi iki dadi lakon tenan. Wis kene do mlumpuk, do mlumpuk. Bagong ora sembrono. Mangilo. Edan kowe Prabu menika kados pundi? Wis diterima-terimake. Diterima-terimake ora dadi ngopo sih. Pancen lakone bengi iki lagi Bagong. Menten Bagong. Kena nganti aku bali nang Madukara bojoku do moh kabeh. Tak peke, tak peke. Aja edan Bagong. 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 Aku kudu kepiye Bagong? Suarane dhewe-dhewe. Nadyan kaya mengkono tetep aku tok anggep ratu Gustimu Bagong. Non-non. Wonten dawuh. Saiki nek kanthi cara kaya mengkene aku malah ora isin ngadepi para dewa. Nah, merga dewane ora bakal ngerti aku sapa, ngertine aku Bagong. Ah, ngoten lho, gelem tumandangno malah ora apa-apa. Arjuna gelem penting. Janaka wonten paningaden. Janaka wonten paningaden. Kok suaramu saya ora cetha, saya ora cetha. Cangkem kula abot. Ayo wong biasane cangkeme cilik saiki ngedibel semono. Ngobahke rak kudu nganggo kasantosan ya ta? Ngobahke cangkem sing gedibel-gedibel iku kudu nganggo kasantosan. Wes kowe ora usah melu-melu bakal tak tandangane. Tak tandangane. Dewa mengko sing methoke adhiku Janaka apa dene Sencaki? Sendika wis tak kendel. Janaka. Janaka. Methoke para dewa ya Dimas. Oh iya, sakit. Tinunun kadanira wirang tumandang satyane ku garwanira garwanira oh satyane ku garwanira oh iki Bagong kok gawe dolanan iki. Iki sapa iki? Dangkon karang. Santen kan munjiran. Sapa? Santen kan munjiran nyanyi. Sapa Bagong? Setyaki. Lho. Titah ulun Setyaki kok wujude kaya ngene? Iki salah le mlebu salon. Maskeran kudune bengkoang kok. Maskeran kok bekicot ayo. Wis le garing suwe. Le merambat alon ayo. Malah neng rai teng pletot ora karu-karu. Piye? Bathara Indra gelem gawe. Aku sing ngarteke Bathara Indra gelem tentrem gawe jagat ora? Kuwalik. Heeh, ning kuwalik. Bathara Indra gelem gawe tentrem ing jagat ora? Bathara Guru Kanjeng Rama Pukulun wedeng menggalihake babagan kuwi. As ora sandadak kokean perting sing. Wis ora gelem iso gawe tentrem ing jagat perkara iki, amuk Suramarta Jamlata. Ana tandanya. Arep dikentrang sirahmu. Kentes. Oh, kentes tak kira kentrang. Pecah sirahmu. Bener banget ae. Piye? Pangga tayun. Arep main ayunan. Pangga tayun. Oh, tak panggal tayun. Mati dereng aku. Para Jawata sampun kendang kapracundang ora Bu. Ora sedaya para Jawata sampun kendang kapracundang. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Bagong, Nun. Iki reku malik kapan? Wah, tesih suwe. 10 kurang seprapat mengke malik. Wong edian ora. Lah kok aku iso wujud kaya ngene wis ta, karang ya ngene iki ora masalah ora apa-apa. Kowe nek seneni wong akeh lho. Sing nyeneni sapa wong walian kok seneni. Wah ngene iki lakone ngene iki kok. Terus pripun? Sang Hyang Pikulun jagat Girinata mlayu ngambah Dirgantara. Arjuna kula maring adhawuh diyo ya. Kuwatir kula menawi mangke Pukulun jagat Girinata menika dhateng negari Ngamarta. Menawi ngantos kula lan panjenengan dumugi Ngamarta wujudipun kados mekaten menawi Koko Prabu Darma Kusuma sok. Oh iya ya inggih. Bagong, Nun. Aku balekno kaya mau. Balekke piye dong rampung lewuh kok kon balekke. Ora iso aku, aku ya mung waton omong, waton ngucap kok mula sonane ora sok ngembe karo wong cilik, ora sok mbebeda karo wong cilik, ora sok makake wong cilik, dumek wong cilik dipakake. Dikon gawe masalah, engko sing sampean terus lunga. Ha niku tentane kaya ngoten niku. Ora, Bu. Setyaki piye? Menawi ngantos kula wangsul wonten ing garba ruji kados pundi? Ya sawetara iki aja padha bali dhisik. Iki kahanane kaya ngene iki piye? Pon, pon mengke nek percaya kali kula to. Mengke nek sampeyan niku wis gelem nyambut gawe mbelani kula niku bakale sampeyan niku uwal saka dedosan. Ngoten. Mula aja sok ngece wong cacat, aja ngece wong mlarat, aja sok ngece wong ra duwe, engko ndak kualat. Kaya ngoten niku. Sampeyan ngece karo wong cacat, weh mlakune pincang, sok kala mangsa sampeyan kedegling pincang. Bagong wong eleke pakake nang dewa-dewa, upama mati ya ming Bagong. Nah. Bagong ngomong ditampa karo sing gawe urip. Sampeyan sakniki pasuryane kaya Bagong. Sampeyan mulih teng Ndorowati, Ndara Rukmini Setya Bhuma Jembawati semaput kabeh. Ora sampeyan. Kok Prabu kados mekaten gledak gledak gledak. Aku sing ngurut. Us. Kok njur aku sing ngurut, aku sing ngurut. Sapenake dhewe ora. Kok ora kados pundi? Sang Hyang Jagat Giri rata kae dioyak wae Janaka. Monggo kula dherekaken. Goro-goro reng ayah wis jam songo kurang sepuluh. Ya sak glindingan. Ayo. Bagong neni to, Pak? Ora ngerti. Aku mung dijawil gareng kon banjeli Bagong. Wis ora apa-apa ya, mbangane wong loro tengah-tengil ya tambah siji Semar nunggu tendang-tendangan terus. Ha iya. Panggere kleru ngomong gedhek. Kleru ngomong kampleng ngono ora suwe-suwe ora apik. Ha iya. Petruk diwaca layange, layang saka sapa kok kon maca? Wayang Slimen iki sing numbas sapa? Lah iki tak wacake ya, Pak. Iya, iya. Heeh. Endi mau? Ha iki. Saking okehe layang. Persembahan saka Pom-Pom Boy. Apa kuwi? Pom-Pom Boy kuwi jeneng perkumpulan kroco mumet. Para manajer SPBU. Weh, lah kok wis dadi manajer SPBU kok isih padha mumet. Ayo kahanane kaya ngene kaya Pak ora ana wong metu, ora ana wong nganggo kendaraan. Mula bensin-bensin kuwi ya maune payune iso 36.000 liter saiki ya sedina ming payu 2 liter, 3 liter. Apa ora ngrekoso? Iya, iya pancen bener. Carane apa? Suka parisuka sawalan lan temu kangen Pom-Pom Boy. Manajer SPBU, anggota grup WhatsApp Trio Emi kalian Bapak Henry Eko Purwanto ingkang wonten Pekanbaru. Wah, nggih, wah matur sembah nuwun. Dene wis kepareng nimbali karo wayang Climen ya, Truk. Ha iya, idep-idep ngurip-urip karo para seniman seniwati sing terdampak Covid-16 19. 19. 19 matur sembah nuwun. Wah, kanca-kanca komplit-komplit. Ning ketoke elek-elek. Ha iya. Ya wis ora apa-apa to, Pak. Ya sakanane sampean ki senengane nek nyacat nyacat kanca kok sak penake dhewe. Nek dinahi iket pancen prejengane wangun-wangun. Ning nggon ikine petuk-petuk. Ha. Ya wis ora apa-apa. Petuk-petuk ya tak tok jakne ndi-ndi. Ah mergane bareng. Sing jeneng rombongan ki nek bareng tabuhane mesti bener. Nek nyiji-nyiji, ya ora ana ututane. Mingle nyandang wae do pancen ya luar biasa, pancen sirah-sirahane iki pancen cithakan iket. Ha iya. Nek dinggone iket ngono pancen ya wah demes-demes. Aku dhewe iki nek ora wis kebacut ngejak taunan iki tak bubarke kok. Ha iya. Kebacut ngejak tetaunan ya wis men ra apa-apa. Wis ora do mati dhewe. Heeh. Ayo iki wis anu sentik-sentik kok acara kaya ngene iki kena kena Covid-19 iki uripe do sentik-sentik. Nek bengi urip, nek bengi urip. Heeh, wong ana sing jak jagongan nek awan dlongap, dlongop. Kaya wong ilang ingatan. Ha iya. Sindane sapa sindane? Mesti sabar, sabar Pak Sanda. Aku wong tuwa ki nek ora nggo sinden wis ora. Sing jeneng jerengan gamelan ki nek ora dilingguhi sinden. Wah, arep gamelan ukir kaya apa kuwi? Neng mata kaya tumbukan blek. Anggere muni gamelane arep wesi. Ning ana dijejer sinden 5 apa 6 apa 8 ngono kae. Wah. Gamelan wesi iso dadi kaya gamelan perunggu. Ha iya. Sapa-sapa? Sabar to, Mir. Tak sangga modar. Karo bapane arep disangga ora. Sing mepet iki dari awal wayang Slimen sampai sekarang ini baru muncul sekarang. Ya, mergo daleme ya adoh lan kena lojon, lodon. Lockdown, lojong akak. Wah! Wah! Ambo mau rasa dijak. Sengit tenan aku ora omong waton kaya pener ning ngawur. Lockdown. Ah, lockdown. Mbak sapa? Mbak Ana Pertiwi. Wah, kaya album. Album apa senengane? Kaya dong-dongo. Kaya penyanyi Hana Pertiwi jaman biyen kae. Diobok-obok, anu diobok-obok. Ah, kleru kae Joshua kok Hana Pertiwi. Wah, wis ngawur banget. Sing sijine Mbak Ria. Wah. Iki sing bakule beras. Heeh. Sijine meneh. Sijine Mbak Wahyu Krisnawati. Walah. PAP. Oh, ngerti ta, Pak? Aku wis tau pesen. Tapene Wahyu. Ragine kokean. Iya. Jejere ora pangling Marcelina. Wah. Marcelina. Marcelina Parjiwati. Prastiwi ya Parjiwati ra. Ya nembang ya, Pak. Ana pamundutan gending? Ana. Ya apik-apik lho, ana WhatsApp meneh. Heeh. Tak wacane dhisik ora usah kesusu. Mengko ndak apa jenenge? Sugeng dalu. Ah, sampun transfer 200.000 pamundutan Mbak Ria Pamungkas. Oh iya. Pom-pom boy nyawer 250 nyuwun tembang kangen Bapak Endi Eko Purwanto di Pekanbaru nyuwun setya tuhu. Oh nggih, matur suwun. Oke tenan iki sing do nyawer. Iya. Ora kutang ming 200-an. Ah. Bapak iki senengane ora apa iki? Bola ra ono. Iki piye kok diterke aku nek kira-kira sindene ora ana aja diterke aku, Gun. Kula nyuwun lagu nggih Mbak Wahyu Kadung Tresna. Wah, Mbak Wahyu Kadung Tresna. Nggih, matur sembah nuwun. Liyane meneh iki ana nyuwun dipun dukung klik subscribe, like, comment, share, share kalian tekan lonceng. Wonten channel YouTube Mustika Laras Entertainment. Channelnya para muda melestarikan budaya Jawa di tanah perantauan. Ing alamatipun wonten ing Radio P2SC, Jalan Dakota Raya nomor 1 Kemayoran, Jakarta Pusat. Saking admin Mustika Laras Entertainment. Oh iya, klik dan share. Ya. Nyuwun lagu Tembang Kangen. Oh iya, wah jan alon-alon. Sapa sih, Pak? Sing tuwa milih. Mau ana sing njaluk Wahyu Krisnawati. Oh iya. Ning suarane rada esek iki mergo ya saben dina tapene iki enteke iki cepet banget. Jumat sold out. Wah. Yang mau pesen Senin silahkan mulai sekarang. Wah ya syukur. Tegese Gusti iki mandheke le ning panggung ning paringi rejeki lumantar tape. Heeh. Ayo Wahyu jumeneng. Weh, ah iki syarate jumeneng kok. Kowe ora tau ndelok kanca-kanca apa piye? Kanca-kanca ki totalitas. Padha jumeneng kok kowe ora gelem jumeneng. Ayo. Iki papane wis tak siapke dienggo joget pendompo-pendompo. Ayo, setya tuhu ana sing nyuwun Mbak Wahyu Krisnawati. Lah apa? Oh iya, Kadung Tresna nggo setya tuhune Prastiwi. Arepa Prastiwi ki ora tau setya babar blas. Ning nek ming nembang setya tuhuhe ora dadi ngopo. Tembang ki beda karo kelakuan. Ha. Lah iki, ah iki sing arang-arang jumeneng ngene iki nyok aku nyok malah nyok betah nyawang. Ning nek sing wis kulino ngadeg ngono kae malah huh. Nek. Waduh. Ora do mirengke ora. Yo Wahyu dibawani. Apa mau jenenge? Kadung Tresna. Kadung Tresna mau bengi wis metu saiki metu neh. Ora apa-apa. Ben. Wis keletan kok. Iki Manik Maya. Lah kok dadi tekan Karang Kadempel Kakang Semar. Kula nyuwun pengayoman Kakang. Pengayoman piye? Kayiwangan nalika semanten geger. Disababake kula piyambak nembe pados rana supados saged anyirep huru-hara ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Ingkang persasat sedaya para kawula samya nungsang puyang katraking welaking Jawata. Nanging kula pitados bilih estunipun menika sanes pedamelan kula Kakang. Kula piyambak ugi bingung. Kula piyambak ugi mboten saged ametang lampan menika. Asalipun saking pundi teka mekaten ingkang tumanduk wonten ing jagat raya. Dumadakan dereng ngantos purna anggenipun ingkang raya menggali babagan kados pundi supados sakmangke para kawula saged gesang. Sowanipun ingkang putra Kakang. Weh, anakku sapa? Ingkang putra pun Bagong. Piyambakipun matur dhateng ingkang rayi minangka wakiling para kawula supados ingkang rayi damel pranatan ingkang satemah saged damel gesanging para kawula ingkang katerak ing Rugara. Nanging nalika semanten apan saestunipun nembe kula petang kaliyan Kakang Trada. Nanging kaselak ingkang putra pun Bagong ingkang sampun kasurung bramantyaning kakung kaduk kepanasen wekasan boten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson. Adamel geger kayiwangan Suralaya Kakang. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng Kakang Nayantaka supados saged anyirep dhateng kamurkanipun ingkang putra pun Bagong Kakang Semar. Semareka den prayatna samuriris eka balik. Ong Nitiyani gandayani tresanya purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ing dereng ngantos paripurna samimbal wacana nalika semanten katingal nganglang jagat nalika semanten prayitna Sang Badranaya ya Sang Nayantaka dupi mulan satunggiling jawata nganglang jagat sigra den bujung lampahing jawata kagyat Sang Hyang Pukulun Bathara Guru wau. Oh. Bumi sing langit kelap-kelap katon lur kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking ndas balewur. Ladal rumangsaku wis ora ana ingkang padha weruh kelawan aku. Lah kok dadi iki aku ditututi karo wujud tanpa ana kawan. Kowe sapa? Aku Semar. Kowe mabur ngambah dirgantara ditutke wujuding bledug ingkang mangewu-ewu cacahe. Kuwi apa? Apan aku ditutke kelawan anak-anakku ingkang wujud bledug ingkang datan kasat netra. Kowe sapa? Aku jangkeping dewa nanging ora tau kapitung dadi jangkeping dewa. Dewa? Ya. Dina samengko aku pancen nyebar anak-anakku supaya ngebaki ana ing jagat gawe cintrakaning para kawula. Wah, ditepungake aku Bathara Corona kakang. Wah. Ah, candhak sumbere. Panuksmaning jajalan sukertaning bawana. Lah kok dadi anak-anakmu sing gedhene mung sak bledug-bledug sing ora kasat netra wae kok iso gawe geger jagat. Ya pancen ku wis pinesthi lan aku kudu nindakake lawan dawuh ingkang Maha Kuwasa. Mergo akeh-akehe menungsa wis padha blereng marang derajat pangkat, wis padha sulap marang gebyaring brana picis. Iki dadi paukumaning menungsa. Weh, ning ora kabeh duwe keluputan. Ning kena ngapa sing tok gawe pati kok sak kabehing menungsa? Tegese kowe ngawu gawar ngawur. Saiki ngene. Apik-apikan aten. Kowe ya tetep iso mapan ana ing jagat, netepi karo kewajibanmu, ning aku njaluk wene ana cara. Cara supaya menungsa iso luar saka penandang lan iso uncat saka tingkah gawene anak-anakmu ingkang gedhene mung sak bledug mau. Sejatine ora gampang. Luwe-luwe kowe mapan ana ing nuswa Jawa ingkang kebak Ya kuwi tetombo ingkang thukul saka woh-wohan lan wit-witan. Luwih-luwih sejatine kabeh mau ora mbebayani Semar. Waton kabeh mau ditampa kanthi ati ingkang ikhlas, aja kesurung rasa keweden ingkang banget-banget wekasan iso ngringkihake marang kasantosaning wong mau. Ingkang angka loro, aja nganti anak-anakku mlebu ana ing awaking menungsa kanthi liwat ya kuwi bolonganing tutuk, bolonganing irung lan bolonganing mripat. Mula kudu sing padha waspada ngati-ati, kudu njaga marang karsikan. Kudu tansah njaga marang karsikan, tangane kerep diwisuhi, sikile kerep diwisuhi. Aja kaya kowe ora tau wisuh mula pliket. Diapure. Ya wisuh to ya kok ora wisuh. Kuwi dadi cara nggone iso nanggulangi lawan wengising anak-anakku ingkang padha sumebar saindenging jagat iki Semar. Oh, labar. Corona wonten dawuh Pukul. Jebul kita ingkang gawe geger jagat raya. Saiki ngene, aku wene ana tandha, wene ana wektu lan wanci besok kapan kabeh iki bakal dadi apa padhang. Tegese memala sing tok sebar iki bakal kukut saka ing jagat. Aku wene ana tandha. Aku ora iso menehi tandha sarta wektu ingkang winanci. Nanging sesuk mangsa kala wis ditetepake, aku bakal sumingkir sak anak-anakku. Ning tak jaluk aja suwe-suwe mesake uripe para kawula. Ya, ora bakal suwe meneh, jagat bakal katon padhang. Ngapusi tak goleki nggonmu ya. Bagong kok nggawa rombongan. Iki gengku, Pak. Weh. Gengku iki. Aku saiki ketua geng. Jenenge apa? Pom-pom boy. Wah. Ngati-ati Pak saiki gleleng karo aku. Mungsuhku piye? Kancaku piye? Rupane padha aku kabeh to. Kakang Semar, aku ingkang teka. Wih, lah kok suaramu apik? Iya Kakang Semar. Malah aku sowan mrene iki njaluk marang Kakang Semar gandeng Bagong. Nibakake upata wekasan kateman marang aku Janaka lan Setyaki. Aku tambanono Semar. Lah kula mboten ngerti pripun le nambani. Kapok kowe. Wis ngono kuwi sak teruse wae. Bagong aja edan, Bagong. Aku Nalendra. Bagong aja edan, Bagong aku satriya. Bagong aja edan, Bagong aku. Aku satriya. Arep satriya nek rupane padha aku. Arep apa? Pukulun kula nyuwun kawelasan, dipun paringana pepadang. Kresna, ulun ra bisa gawe padang nglawan jeneng kita. Pukulun kula nyuwun pepadang. Bocah edan iki, tok apake? Ora usah melu-melu kle. Mundur. Iki perkaraku. Ora kok Sinundrawati kok rupane padha kowe. Ndara Janaka kok pasuryane kaya kowe Ndara Setia. Iki tok apake? Kowe nganggo aji-aji apa? Ayo. Lha kok nganggo aji-aji apa? Gong ora edan kok. Baleke kaya wingi uni le. Baleke. Asline aku le tuku sulapan ki nang nggon wayangan. Oh. Aku ndelok wayang ana wong dodol sulapan, ah tak praktekke kok mandi. Ayo dibalekke. Balekke piye dong rampung le ewuh balekke. Aja edan Bagong aku balekno. Niki. Tak drijine dadi tumpangke teng apik-apik kula. Pun nggih. Do siap nggih? Iya. Iya, iya. Mengke nek kula muni gejepit ngoten. Ampun do lunga lho drijine nek sing lunga ora malih. Cinciripit gula batu kejepit. Kok ming sepele. Kene le ngematke tenan kok ming cinciripit gula batu kejepit. Piye? Gleleng ta, ayo kuwi. Kuwi donga le tuku nang nggon sulapan. Ora leturan. Menungso yang ngene kok iso gawe lelakon lho. Bagong mrene ya tak panah ndasmu. Ya ora entuk dendam. Wong wis rampung masalahe kok dendam ora. Bathara Guru ki bali ora ya? Ya mau takon. Kula Bathara Guru niku wangsul teng kayangan apa mboten? Ya bali, aku tak bali wong ya ora ana kesempatan pamit. Wis gak arep ngopo meneh iki. Ya wis wektune ya wis entek. Kurawa disingkirke. Kurawa-kurawa ngopo? Ora ana sambung rapete karo Kurawa kok. Ah ngono kuwi, ngono kuwi. Wong iki nek tergantung karo apa jenenge iki tatanan sing wis ana. Ora ana sambung rapete karo Kurawa. Werkudara, Kurawa singkirke. Ayo mesake le dandan kok ya. Kurawa le dandan ke sore mau metune ming kari dhewe gek ming disipat barat. Sok meneh niku nganggo realis mikirnya realistis. Sing realita ngono lho. Wong edan. Lagi iki lho bendara-bendara di nggo dolanan karo ponokawan. Gentenan biasane ra sampean nggo dolanan kula. Lah sampean kula nggih dolanan. Ya wis yen pancen kaya mengkono. Nah, damar mancong Cinopet. Wah, janggut lho, Mir. Lara iki. Senengane kok. Weh. Sok meneh iki nganggo kathok sing ra lobok. Aku kok metu menjete ngiwa nengen. Tutuk sisan. Koko Prabu, piye? Maos kula menawi wonten Karang Kadempel menika suasananipun tansah meriah. Iya. Lah jadi arep kondur nang Madukara apa nang kene? Mespaosaken gojekipun ponokawan menika geli. Geli basa apa? Pun kliwat sak menit.